ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki jan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nedetku, engko. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati, monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Ndra. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkeme kok melu omong. Kok ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo aku tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi montane lanang lho. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinuwun Prabu Ndarawati. Mergo endang lara temenarta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir. Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggawa, cilik ongotan kae. Jangan cukur naring bawon ayo. Prabu Baladewa anteni nang kene regane ngadu. Oh, apa iki? Wah, salah. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, saniki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Minggu. Omi dadi RT seminggu kok nglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tru, iki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling kelapa. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atasa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk, sembah nuwun. Ndungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon
daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semlang e. Lho, semlang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak keke kok. Lho. Arep tak keke. Heeh. Amergane wis males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih piyamu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok saya ora iso omong. Mbok kowe kena penyakit corona lho, Tru. Corona itu penyakit bisu kok lho. Corona itu komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambimu kowe modar. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah samunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak. Nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi? Anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba wis sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sangger pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis ceket-ceket terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku?
Kowe mengkari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab, mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuke sing apik-apik. Mlingking saking menika Sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Indang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Bar kula dhawuhaken kan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Loro Temon, mergo Indang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaut dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nang yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Indang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karangkadempel, omonga karo bapakmu matura. Yen Indang Loro Temon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntapler kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun, lho ora basa. Sorry, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Indang Loro Temon ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku toke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Indang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karangkadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakep nake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatna. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkeme kok nang melu omong. Tenang wae to.
Niki ora perkara disene perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang lara temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa to? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur, ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakmara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati, monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon, dhaup karo lara temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe-rawe rantos, marang-marang bakal putung legane atiku. Maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal 27 wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrawili ucapake grojogan nerwete kaya bete sepun bawa Tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuman kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Ngladeni wong ngene iki sareh. Wo. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Sareh. Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Arang Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakate sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe tak jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Nah, kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa piye? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang lara teman bakal digarwa dening Lesmana Bandrakumara. Yo mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan lho. Wis ta iki perkara aku Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan tak tandangane santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial.
Pripun kersane? Woi bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Lara Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Ngendi papan neter kate dayan? Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Neng gandeng sampean nantang kali Bagong, oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane kate, ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Lara Temon, wah, mati dereng aku bola caedan kan Bagong. Ayo, metu sapa? Wah, menungso ora tenan. Edan wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya nganti Petruk gendandapan Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuh sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atoke nang kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Lara Temon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Lara Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning Petruk kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngenget ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek nesu ora iso-iso tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Nek wong ditothok iki kapok kowe. Mboten Raden? Wani kowe. Mboten.
ngono brek ya wis wis ora ana sing tak seneni hei sama wae nami kula Tariem ndek bojo sampun pejah mati ya inggih corona berarti inggih aku ya dadu anu dudo kok muni dadu ra kene ngarep kene piye dap hus kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan sampean kudune adil sinuwun ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne Dumas sing rawuh ora anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono Endang Lara Temon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adi kula kok kon mule niku teng ati lara arep kula niki sesuk le asok tukon paimpal niku ora kaya sing mangharapke ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok iya heeh lah terus apike piye Endang Lara Temon jak mriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana nek mantene putri jawab dhewe kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet Lesmana kon ngalah ajare kabeh Kurawa nek mengke pilih Lesmana kula ora arep wani napa-napa kula tak mundur Udawa wonten timbalan anakku Bak Endang Lara Temon timbalana mrene lho ngislaken dawuh nah ngono tekuse adil ora Lara Temon nuwun paring dawuh menapa Rama Prabu ya merga saka kasulistianing warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kalawan sira Atmajaku Endang Lara Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Lara Temon bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Nggih Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih ingkang putra Penendang Lara Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak winggingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa ndaru gedang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken
Mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun. Lah dalah. Kagongan krungu dhewe to kowe. Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Anu apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sak jodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabo para dewa. Terus napa? Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Kayu keplu klepu. Ora guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa pupus cindhe Parijata Kencana. Engko gek sinom udu. Sinom Parijata, ora ngang sinom Parijata Kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Lemranet wis engko tak tepung Prastiwi. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis ora. Bangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku Endang Temon. Wes, mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing piye kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi kowe apike rasa perang merga iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek Endang Lara Temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang kudu jogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabur ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa kae. Ning sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa.
Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora yo omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak aku. Nek nyileh 2000 Truk. Asing wingi nyileh 5000 rong balekke kok. Sisane iso tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong. Kitang sak triraman rong triraman ya. Petruk kanthong bolong Ndara Kartomarma ya ana ning ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan dugir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa lho cok sing wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi apa wong 5 Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong 3 4 5 Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu kene merganing pati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndrat persiabang kaya wani mecah besi gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karwanmu kendara dening katane Sotama kula ladeni Ndara mati taning Sotama barang waduh mati ayo
sing kandha sapa? Canda meneh gong. Oke. Ora tekan lho. Wah, setan. Luarit gede banget, men. Pinggir. Edak pintluk gleleke lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tudal lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja glelek pacamu gebelo silahmu pintluk. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati. Pendekal. Saka negara Kestina ya kuwi Halya Dulmagati. Rasah kok kan cangkem. Wah, cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati dureke cangkem-cangkem sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis gondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal kowe. Iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gentulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan ya. Pendang. Lek nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate we. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Tutuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal edian lah apa-apa ora apa-apa. Peceluk. Ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa ning awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah diwales. Dulmu ganti ati kala kalau ponokan Petruk disialke ning surat kabar wilang bebalang ning nganti kala kalau ponokan wo asal derajat. Baru. Biar
arep tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarione kaya ngono, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petruk wae kalah. Pangestunipun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek mboten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sak penake dhewe lah. Piye, Dur? K.O. Kalah. Mengetunipun kawon, Man. Mungsu Petruk kok kalah ki. Mbok ora cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsu karo Petruk ora mung maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanan. Cok penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep ndi? Ngaco. Oh. Lono kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil cilaka menak. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Keman. Arep maju po? Seselo menapa? Selo. Mung suwe. Petruk Patenana. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kula niku nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenana. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, salah komunikasi, Man. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenana ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk. Mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayeng ki, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pulya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa. Gedhabyah kok kean cacah ngreda tanpa guna. Kurawa niku mengko kean menungso tanggung jawabe ora ana babar blas.
Petro kan nombolo. Ora minggat saka negara, dhuwur waca aja takon dosa glandang negara dadi apa? Gong. Wacahe wudon diplatat. Kowe iki wudon to? Wudon. Wudon kok ning dada. Ya men antu kule dhewe-dhewe kok. Nang apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Panuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lanat Petro kantong bola ora minggat grete nenggala. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tucukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik ana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya. Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Ya. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah dedaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndeleke Petro nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tarewangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekoso kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Piye, Pak? Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune. Heeh. Mongko nek moto semene iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundur-mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Nggo nganu ra, nggo pengilon ra. Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tonggo nginjen kathoke kancang-kancamu ha ta.
Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti katoke bojomu kok. Weh. Kok sikut mudar kowe ora. Ngapa e? Lho, delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi bola dhewe terus ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Iya jangan bae tunggal. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung bolong. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyame iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tak foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro kanong ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Panos maning jajanan cukenaning Bawanaya. Prabu Baladewa anteni nang kene lega ngaduh. Oh, apa iki? Wah, iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tataran ngandhang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Wah, lah panos paling jajalan. Wani ngembari mana mau Senata Mantura ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Ayo.
Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Panusmane jajalan. Iya kowe iki. Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kyai Nenggala. Kowe rasa gleleng iki apa iki? Usakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah iki lho derekaken ora. Wah, ayo. Mati Prabu. Prabu. Mati anget Prabu. Kresna aja mbok pisah. Ayo, tanti kono teman. Prabu, ade anget Prabu. Prabu ladrenget. Prabu laturi kendel. Prabu laturi kendel. Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng Hawandawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo Satwa Pangadat Mulayu Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Cakil. Kok Prabu kula aturi rem. Iya, Kyai Prabu. Kyai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal ngremake menggane pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh, Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna won madhep rene kuwi. Malah duarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndaken menika kok Prabu Mandura. Pamenjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Liring sambi kula Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe atas Sina Kumandra Baladewa kembang karo Bagong lara atiku. Kok Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa ning Ndang Loro Temon. Lho. Ndang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sakngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Sristya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara ayu klebu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Winindang Loro Temon kok Prabu.
Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma wanara kusika seta kayu klepu dewa Ndara Gedhang Mas Dewaksa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhe Lesmana Mandra Kumara kasinggihan mekaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane muga-muga Kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Lara Temon Koko Prabu sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Nyai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusya Seta. Kusika Seta, Kusika. Kusya Wanara. Gamelan Lokananta kayu klepu dewa Ndara Gedhang Mas Dewaksa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Nganggo Bagong. Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslub terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, Sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujude ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wongamu. Kene nyaketa kene. Gak ndak dicocok ora. Ora dilarani. Ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lho aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangestuning nata ing Darawati. Mestakaning nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking Lurah Bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya mingune wujud ki Lurah Bagong.
kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Wis omong-omong e. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun. Apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk, Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa kok? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Sing mlene niku nek nganu paring dawuh ora ro Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. Klepu. Kayu klepu Dewa Daru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis pupus. Ah, pupus Cimlek Jinde. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Kudu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis ana bali yo nggih. Nun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kono mangkat to nggih. Saya mulai. Kok tak pamit? Ya. Pareng matur sinuwun. Iya, Bagong. Sewu walapatan Diagung Pangaksami. Iya. Nek wonten kital-kitule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Kula ajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak. Babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Lha niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep Prabu kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Ya. Bareng terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya lah nggih. Pun ngoten mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus niki. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan ya niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pitunta. Kuwi ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ana iki dalu. Nyen mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Andoro. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngiten. Nyuyu Kakang Semar ndak tumpu. Karya bumbung penggaliku Kakang Nayantaka. Ndara Werkudara bekti kula den ya Semar dipul ndak tumpu. Ndara Janaka bekti kula ya Kakang Semar ndak tumpu. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Kyai Semar tiba padha-padha. Enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bida tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Dhuwure.
Kudu kowe. Nggih. Ngono ya. Dumeh anak elek kok terus ditothok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Atmat jamu kepengin nambut silaning akrama. Nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenan njeke teng Ndorowati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh angandikaning Koko Prabing Ndorowati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negara Ndorowati, Petruk? Pun sowan, Pak, kali Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula anyarengi kali Rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon. Ndadosaken geger tumuli sinuwun Ndorowati paring dawuh, Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon. Ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk? Nggih. Penjaluke apa Panakawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine dewa sak jodo. Wingkinge malih gamelan Lokananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscinde Parijata Kencana. Gamelan Lokananta sing nabuh ratu 1000 negara niku, Pak. Kula wis sowan Ndorowati. Napa sing ngendikake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak. Nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku mungguh Bapak sakniki monggo anggenipun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik. Titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti. Mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Monggo aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae. Rido mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanthong Bolong tumuli manah kula sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng malih. Monggo sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun Endang Loro Temon. Menawi kula mboten kelampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula. Kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken. Menawi mboten kelampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Aja kaya ngono. Niki pripun Den? Kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot, kula mboten iso.
mang slametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka. Gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atmajamu Bambang Senet supaya isa kelakon dhaup kalan nindang lara temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri boten layak lan boten memper angel digoleki. Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejabamu ingkang mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara Wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wondene dewa sak judhu apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Girinata. Wondene Nalindra Sewu negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Turna panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkaton ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput saja. Ngarep dikongkon kok semaput ndasku ya rantran-tran. Nyuwun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to, Gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkaton ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Singgela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Wa Kendali Sada. Kakang Nayantaka matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den. Titiyane Gandayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca. Yen to pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya. Balining Siadi sakarone apa dene anakku tetuku ing Pringgondani. Ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati. Tegese Siadi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang. Aku wegah nampa kadang kelawan kowe. Njaluk pamit.
lakune angin gugur anggrah ning arga Guru Gurnita kagiri-kiri ora bumi prakembita jumeneng gancang nganti kaya lintang bima sekti nghan waktu ing naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranindra sewu praja ya Ranindra sewu negari tanana ingkang pinindeng kejawi amung negaring senggela nadyan adoh parane parandene Sang Werkudara sigra matek aji Bandung Bandasa wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang pamaning mandira jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebaca kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paningal wis prapta tapel wates negaring Singgelapura pasang kaliman tabe tinebine iki lho duni demawang nawang tuwang ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa bodhek wok simbar jojo monggo nembe menika kula nyumurupi dhateng jengandika Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon kalawan aku apan kepara nyata yen ora nate ketemu kalawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ning tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing Nunggul Pawenang Raden Werkudara lho mangriyen menapa jengandika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangistungkara bebasan kejogrukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ingkang saestu jagat menika persasat ngantos keberbegen dhateng mandhangipun asma Paduka Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgela. Iya, Prabu Bisawarna. Namung kemawon andadosaken kagiat sotaning manah. Kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula? Tebih urukipun saking Nuswa Jawi prapting tanah Hindi. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh. Menapa Raden? Sinuwun Prabu Bisawarna. Iki wonten timbalan. Ngerti yo. Yen to praptaku ana ing negara Singgela sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan senajan dudu kekarepane Werkudara pribadi nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kalawan ingkang aran Kyai Semar Badranaya jernyatane miturut kabar ingkang tak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa luwih dhuwit kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi nderekke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Mangrumiyin. Menawi kula mboten merangguli dhateng Kyai Semar nanging kula nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Bisawarna ing Singgela. Liripun ngados pundi Raden? Pamundhuting pinanganten putri pinanganten kakung kudu nglaturake srah-srahan
Nalindra Sewu Negara. Monggo ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Pisawarna. Mula sowane Werkudara ning negara ing Singgela. Ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet. Ngarabi karo Putri Ndarawati kamarane ndang loro temon sinuwun Prabu Pisawarna. Miyat langening kalanggiwan aklar pandaan moncar tinon larga konang surem sorot tahan padang kasor lan pacaring punameng kekono dasare mangsa katiga. Raden estunipun awrat menawi Nalindra Sewu Negari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karangkadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan. Bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabatanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman. Mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadhahi ras raos waskuwator salebeting penggalih. Kula ingkang badhe ngaturaken Nalindra Sewu Negari wonten ing Karangkadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar anggenipun mala karamakaken inggih menika atmajanipun ingkang namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Pisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karangkadempel. Lakune Ratu Sewu Negara tak pasrahke marang Sinuhun Prabu Pisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Utusa Jawi. Ya Prabu Pisawarna. Yayi Singalodra wonten ing Balan Jinun. Sira Yayi minangka dadi jangkeping Ratu Sewu Negara dawuhna mring kadang-kadangmu mriki supaya budal marang Nuswa Jawa jemujug nang Karangkadempel dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta Dapaduka pareng nganti dhateng sanggaring para kadang Nalindra Sewu Negari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singalodra mriki ngestaken dawuh sinuwun. Andita kang kirare wangsit pindha kumbang ngajabing tawang ing Kakang Radu. Menapi mila kayuwangan katingal sumuk wit kawuh kaya wau sonten pun sumuk. Inggih Kakang. Jebul menika wonten sowanipun Arjuna. Dalah perkencong waruda yang papapong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe. Janaka sowan mongko kanthi gadhet badan wadak. Tumuli katimbal ana menapa wigatosipun Di? Arjuna kula nenten paring dawuh. Padha arja saprapta kita ulun. Niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Apa to kang dadi darunane? Dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa Iwang Adi Pukulun. Sowan kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya. Supados sak mangke sowan ngabiyantara Paduka Pukulun ingkang wigatos dinten sak mangke Kakang Semar badhe gadhah damel mantu. Inggih menika mala kramakaken atmajanipun Atmaja Pupon Atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Ndarawati.
apa sambung rapete kelawan panjenengan ulun menawi mboten saking pambiyantu paduka Kakang Semar mboten badhe kelampan andhaupaken atmajanipun lire kepiye krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sajodho kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Pupus Cindhe Parijata Kencana gamelan Lukananta ing kedah mandhap wonten ing jana loka mapan wonten ing Karang Kadempel mila sowan kula nyuwun ngambil menapa ing sampun kula aturaken dhateng Hyang Adi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Hyang Adi Pukulun paringa ngambil menapa ing sampun kula aturaken menika Hyang Adi Pukulun. Mastuna sidam sekaring bawana langgeng Arjuna wonten timbalan teka kebangetan temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem Kayuwangan Suralaya wujude gamelan Lukananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Cindhe Parijata Kencana sartane dewa sajodho yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kyai Semar bakal ngembali marang panguwasaning kadewatan ulun ora bakal mathuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang sago munggah ning Kayuwangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimaka mangke riyen dimangke riyen Dayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe sabar tadi sabar sampun ngados ngaten menika kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan lha kok malah dipun luputaken badhe cemplungan wonten kawah Candradimaka menika dos pundi tur malih monggo kula aturi glejah kula aturi metang menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dhateng panguwasing Kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho Di. Kakang Semar menika nyang Raka piyambak. Langkung-langkung Janaka menika lho nuwun sewu. Janaka menika sampun wangsul wangsul damel padhang Kayuwangan, wangsul wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tinggalan gamelan Lukananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Pupus Cindhe Parijata Kencana. Dewa sajodho menika kok kawratan lha nun sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun ora? Lah geger. Semar munggah Kayangan mubal-ubal entut waduh. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Inggih. Dipun suwuni ngampil abote sepira to? Inggih. Lajeng kepareng paduka Kakang. Abotipun paringi ngampil. Gamelan Lukananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Pupus Cindhe Parijata Kencana badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sajodho panjenengan kok supe lho lan dewa sajodho nika ya anake Kakang Ismaya piyambak iki menika pun Kamajaya kali Kamarate menika dewa sajodho to Kelawan Kamajaya wonten dawuh Pukulun nggih wonten dawuh Pukulun kita ulun dawuh mudhuna ning Karang Kadempel nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel ulun kanteni gamelan Lukananta kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Suwasa Pupus Cindhe Parijata Kencana gawanen sarta sawana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadi sarana nggone ndhawuhake atmajane Kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh inggih kula sendika ngestaken dawuh Arjuna kula paring dawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudhaneni kang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit kula
kalian Gatotkaca inon apa Karkasuta tekapira Lesna Partomanehar saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita lho anggir pringgondani iya Siwanoman aku ingkang sowan wonten menapa nggih diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun ngerdiya Siwanoman yen to Siwa Semar kagungan putra angkat lho kagungan putra angkat kasinggihan sinten nggih jenenge Bambang Senet monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dawuh karo putri Ndrawati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna putra angkat ingkang jeneng Endang Loro Temon kowe lha dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten pados beruk lho kula anggap putra angkat mangke mboten sae kedadosanipun Siwanoman aja guyon sowan gumrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karakadempel nyumbang to mboten lha menapa Siwanoman aturi rawuh ning Karakadempel dadi srasran pinanganten kakung lho kok kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndrawati njaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara waduh nyuwun pangapunten kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh pados joget menika mboten saged monggo kesenengan kula menika lawung joget apa wae tak karepe Siwanoman waton Siwanoman sagu joget ning ngarepe Bambang Senet menawi ngantos kula duwa tartemtu Kakang Semar duka kalian kula nggih mesti wae ngono lho sagak ing ngangka loro Kakang utawa Siwanoman kagungan sedulur ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati lho sinten wujude dhewe panggo Kanjeng Wa Setu Bondo yen bisa diaturi rawuh mrene kersanipun mengko aku ingkang bakal matur nggih ngestaken dawuh nggih Anoman Kakang Setu Bondo iya ngopo kowe matekaji pameling kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Guwa Sila Mangling Kakang Setu Bondo Anoman piye ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungono marang Anoman lho lire piye anggere Garikaca rawuh ning Kendali Sada nyun sak biantune Kakang Setu Bondo supaya gelem dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya kelakon ngene dawuh karo putri Ndrawati wah dalah wah jagat Dewa Bathara ora nyono babar pisan atus saka ing Guwa Sila Mangling tekan Kendali Sada mengati tumpaki karo anake Semar Kakang Setu Bondo kudu eling marang labetaning Kakang Semar lho yen nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar kang aran Bambang Senet apa kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukaning Kakang Semar wah yo aku manut budal dina iki ayo Anoman tak derekake
Ndara Janaka Ndara Gatotkaca pun rawuh. Ya wis. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwan. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatire ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake, ha wis anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu Bisawarna sing boyong ratu sewu negara Prabu Karang Kadempel. Dewa Sajudu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debaksa Sapa Cindhe Parijata Kencana Gamelan Lokananta ingkang boyong Kakang Kumajaya Siwa Semar Gajah Setu Banda lan Kanjeng Wa Anoman ing Kendali Sada wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ingin dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun. Petro nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun wis sukses. Adimu arep rapi. Ha. Gong ayo adus rasa ya sikatan wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem jijik wong piye anu Senet kelakon rabi serah-serahan siap kabeh oke kowe macak cara apa Gong ayo ngotopilaken nih waduh ngotopilaken ya kacamata wong sikile pincang kok aleman ngotopilaken barang ora rambut wis tak semer to. Wah iya wis ketok. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangune anak-anak gedho dandan Jawa Wigus diarak teng Ndarawati, Ndara. Rumbyang swaraning gamelan katitih dening Sangya Para Narendra Sewu Negari sakwingkingipun Prabu Puntadewa Raden Werkudara Raden Janaka miwah Raden Gatotkaca dados geger ingkang samya tumingal kalawan satriya Pandhawa Kilora Semar Badranaya katingal wonten ing wingking mesta dipun taleni anduk ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketingal bokongipun saking katebyan parandene megal-megol selop kiwa kabeh Kilurah Nala Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu nganggo teklek dhuwur cendhek mula swarane ting klothak mboten kanten kanan kula Petruk kantong boling ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak parandiri mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sang jarik Kilurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun Sangya Para kawula ing samya tumingal ngagem kathok cekak abang klambi putih numpak pitroda telu ngiput ngiwa ngiput nengen ngantos gelangsar barang boten digawes prateng kapal pados negari Ndarawati Kanjeng langit kelap-lapaton berkin sanging risang mawe gandrung
Lho, Kakang Semar, nggih sinuwun. Yai Haji kasinggihan Koko Prabu Arjuna nggih. Werkudara? Ya. Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndarawati iki atmajamu. Nggih. Naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anakku ingkang ngarane Ndang Lara Temon. Wah, lah pancen padha baguse. Anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik kono. Ngurusi si Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasane ning disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ngalun-alun Ndarawati kebak. Ratu Sewu Negara nabuh kodhok ngorek. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dobra Subajana. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumarate. Titian gajah ingkang isa tata jalma. Sapa Kakang Semar? Gajah Setu Banda dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget sapa? Anoman. Ya Senggana ya Mayangkara. Pun komplit. Pripun sampeyan pun janji lho sinuwun weladal. Lara Temon wonten maring adawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe Bambang Senet. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados jodho dawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem purun Rama. Senet kowe krungu to? Nggih. Anakku Ndang Lara Temon wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyangan diparani kejaba mung tak arabekake kene nyaketa padha gegandengan asta karo anakku Ndang Lara Temon. Gegandengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah Ndang Lara Temon nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa dubi asta kekalih manunggal dadi siji kaya nang kalaning jagat ical wujuding Bambang Senet Ndang Lara Temon wenteh Raden Abimanyu Sang Dewi Siti Sendari. Ngopo Pak? Mangkel. Arep duwe anak bagus kok. Malik Ndara Abimanyu. Siwa Semar aku nyuwun pangapura. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe Ndang Lara Temon kuwi Siti Sendari to? Inggih kasinggihan mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Wis ora usah nganggo Ndara Werkudara kanggo ngono ki rangon. Wah, rekake tiru-tiru ora ngono ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Bagong ana apa? Kemraka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet. Senet endi ya, Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah. Kapusan aku. Tiwas tak labuhi arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu. Ngopo kok? Dilirik Ndara Werkudara. Ora gecek-geceken malah ambyar sirahmu ora. Kok ora buduka? Nggih, wis kowe mundur kene. Aku sing ngadepi, Bagong. Nggih.
siadi ban cindhe ban sladan. Buktine kudune ingkang iso mboyong indang lara temon kuwi aku, ora kok Kakang Semar. Kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar, aku ora trima perkara iki. Mangriye. Samenika wonten ngajeng panjenengan nika dipun prisani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senet. Endang lara temon Siti Sendari. Dos endi? Mosok ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Bu. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar kuwi Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis ben. Lho, ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene. Lesmana nek edan, oh edan ya men. Soal urusan karo Lesmana. Ngirang-irangke wae. Ndereke ratu kok nutuki blek turut dalan. Taeleke ora kena. Ha menika panjenengan nika nglabuhi karo wong edan kok ya diterus-teruske ya. Pun Kakang nderek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu.